Kresna, wonten dawuh. Kok kowe arep nandingi buta kowe iki? Saartiku ora taku perang to. Kula ingkang badhe nandingi Setyaki rasa melu-melu. Wis mbok kok ning ngono wae. Oh iki. Iki rembugane wong tuwa karo adiku. Oh iki ngisaken dawuh. Kok arep nandingi buta iki karepmu piye? Kok Prabu piye? Sampun ngantos ngembe kalian kula ngias dhateng ing rayi. Lah kowe arep wujud apa? Ratri Mas paosaken kok Prabu. Wah, edan lagi iki. Aku karo adhiku kok iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Ratri Mas paosaken. Setyaki, wonten dawuh. Mbok kowe iki dadi adine Kresna nek ndi runtah-runtung loro kok ora njaluk kekuatan kaya ngene iki piye? Upama kowe njaluk kekuatane iso dadi buta gedhe lak Ndorowati nang loro. Sampun boten saged. Sampun kula budidaya ageng namung sekedhap kemawon lajeng alit. Kurang tapamu, kurang prihatinmu. Ngoten. Karepmu piye? Koko Prabu Ratu Seminggah yaksa menika kula ing badhe mapakaken Prabu. Buta padha karo aku sapa kowe? Takon karo aku Bala Srewu, kowe sapa? Aku Dewa Mral. Kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata. Aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalian panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo nang kene ditemtokke kowe kok apa aku sing tekaning pati ha cokot tugel gulumu rimah-rimah legane ati kowe. Geluting buta gedhe loro. Cokot cinokot banting binanting. Monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak. Aku wis omong to, aku ki wong lanang setia. Aku wong lanang ora tau piye-piye, metu nyambut gawe ya mulih nggawa dhuwit. Metu nyambut gawe mulih nggawa dhuwit. Metu nggawa dhuwit mulih ora nggawa apa-apa. Wis kulino to aku ngono kuwi. Kowe dadi bojoku sing sabar, kowe dadi wong sing ikhlas, kowe ngerti nek aku pangkate ming abdi, ming panakawan. Kok iso kaya ngono lho kahanane. Mangkel aku nek carane ngene iki. Biyen tak pek janjimu piye? Hah? Ora njaluk apa-apa to? Aku saiki kok njaluk blonjo bareng. Mangkelake kok. Kok balekke ning ngene wong tuamu. Sapa, Gong? Bojoku. Ngopo? Curiga biasa. Lah mergane engko ora bali sewengi. Lho. Nang ngene sapa? Jagong Sripah. Oh. Nunggu mayit.
Aku mulai dicurigai mergo suarane tangga Bagong mau ora nang nggon Sripah. Wah, ngamuk, Truk. TV dipecah, wis pecah dipecah ya wis remuk. Iya. Heeh to. Lemari es diglimpangke. Waduh, kowe wis tuku lemari es barang po? Weh, padake cah tipis reng. Kowe aja ngece karo aku, deloken omahku saiki isen-isene komplit. Weh. Weh, tiliono gedhe kulkasku. Wo. Mulane sok ngademke banyu barang. Ora tau iso adem tak demke. Lho ora lho, kulkase dicopke ora. Wis. Aku ora iso adem. Ameng bekas e. Ah berarti wis ora apik, wis ora lancar. Wis men sing penting iso nggo eden-eden omah. Oh. Ngarepan tak naiki pasangan gede. Iya syukur. Nek sumuk ya ben sumuk wong ora iso dubengke. Oh. Rumasak kok apa-apa kok sing penting jerone komplit Truk. Ning nek ditakoni niki lancar mboten. Kaya cah edan ora komplit ki ya sing waras tenan. Ora mulane bojomu nesu lah apa curiga. Ayo terus tak duduke HP-ku. Nyodeloken jenenge lanang kabeh. Weh, ora ndi kanca wedok. Oh meneng wae. Wedok ki tak jenenge lanang. Oh. Anton, Budi, Bambang, Joni, Jono. Kabeh. Weh. Aku iki teknikku e. Walah. Kuwi jenenge bojomu ya pantes curiga ngono kuwi pantes. Ora kena, Gong. Kudu jujur. Lho, bojomu nek buka HP-mu ya dibuka. Aku ora tau duwe kotang. Apa? Ora tau duwe kotang. Kuota kok kotang ki piye to? Kuota. Ora tau tuku pulsa aku. Oh, mergane tuku pulsa kapok aku. Amargane ora didol-doli. Lho. Ora didoli piye? Kudune tuku apa-apa ki ra ana barange to. Niku lho tumbas pulsa, nggih. Nomore pundi niki? Tak anteni seprapat jam ki ora dingeki apa-apa iki aku. Lah ndi pulsane? Lah pun mlebu pundi aku yo. Getak sisan ora. Tuku apa-apa kok ora entuk barang. Mas Bagong pulsa niku mboten wujud barang. Ora iso aku. Ora arep tuku pulsa selawase. Mulai aku terus. Oh. Saking mangkelmu, saking mangkelku karo goblokmu. Oh iso, pulsa iki le tak andani. Pulsa iki ora wujud. Pulsa iki dilebokke ning HP-ne wong. Kuwi aku didaluki nomor wae ora tak kei kok. Amargane saiki banyak penipuan nek nomor dumbar-umbar. Oh to. Aku tuku pulsa 100, Mbak. Nomore endi? Wis ra iso aku yang. Ono arep dapusi, ha ta? Penipuan ki banyak menggunakan nomor HP. Kuwi nomor iki arep diisi pulsa. Nomorku ki dudu bumbung apa-apa kok diisi ki arep diisi apa? Wis ora usah omong karo Bagong. Bagong ki wong gagap teknologi nek diandani mesti ngayal. Ora usah diomongke wis. Ya wis ngono kuwi wae. Ha iya, ngayal ora. Karang bojoku ki nesone. Ya wis ora apa-apa. Terima-terimake wong kuwi mbiyen pilihanmu. Oke. Karo nembang ya Truk ndak meng ngomong tok. Ya. Karo madang bareng. Ayo engko. Nembang kok karo madang bareng ora. Nembang nek ora madang eleh. Iya engko gampang kok. Ora wis rampung. Asli? Temenan? Iya. Ora usah kuwatir.